Kula tembake anu Mas. Alah. Labrak apa? Awakmu po iso. Sing nembak sapa to? Iki lho. Oh, alah iki to. Ngono kok jare muni kembarane kene. Nggih. Ya ngono kan tak wakilne. Nek aku turun tangan langsung kan ya gurune ya mburi-mburi. Guru. Piye? Blangkonku apik ora? Nggih. Menika ugi saking Bapak Haji Sucipto SH, Kolonel Udara Purnawirawan. Nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantan Ketua Papadi Jakarta Barat Nyuwun wekdal. Oh nggih, menika nglapораken Caping Gunung Aja ngisini-sini. Madura. Iki permintaan langsung nembang Caping Gunung Madura. Awakmu lek nuturi kok kaya Lho piye wong to? tuane kaya gurune sing ngajari. Lah iki kabeh iki ngerti to, iki sapa iki? Winong iki wingi juara sinden muda, sapa sing latih? Awakmu to? Mira iki Heeh. juara the next Didi Kempot, sapa sing latih? Awakmu. Aku iki juara KDI winginane. Apa kontes dangdut Indonesia? Ketua Dadu Indonesia. Enggak parem, enggak boleh, enggak boleh. Aja ditutne ora kena. Penyakit Sareng Mbak Probose. Saben Am. konang sayang Ora nek jengglenge. Sing jengklek iki lho Lho sapa? kenapa kok ngene-ngene? Lah awakmu gedrok siden-siden kaget kok. Kesetrum kabel iki lho. Ya udan. Jun dan Jun ini nyapa? Ya Pak. Jun, Pak. mon memajeng kon karo janur keneng radin kembang bayi madari Kowe ngomong apa kowe? Kowe ngomong apa? Omong apa? Untuk pesenan apa mau? Panitia nih Mas, anu Mak Cangi Napa? wonten pengumuman Napa? berita kehilangan telah hilang anak kecil dengan ciri-ciri baju hitam, celana hitam, rambut hitam, alis hitam, kulit hitam, gigi hitam. Bagi yang menemukan tolong jangan dikembalikan karena itu adalah anak gendruwo. Aja gawe ontran-ontran. Ora kuwi. Iki wis aman soalnya ketua penyelenggarane Pak Muhyiddin iki wis tanggung jawab Pak tenanan. Muhyiddin karo. Kuwi jane ya kuwi jane asline. Wis asline kuwi asline. Ayo le. Penak. Iya no. panah Kayak wong loro ya, Pak. Kayak wong loro. ojen Ojen ini apa, Mbak? hujan Oh, kena panas hutan akhirnya loro demam berdarah. Aku kuwi. Kowe ngenyek kowe. Niku nggih mboten umum, Pak. Biasane kan kodhok niku mangani nyamuk. Ah. Tapi iki enek, anak kodhok malah dipangan nyamuk. Dinten? Lha niku Percil ya? Aku mari kena anu demar menggambar. demam berdarah. panas ojen lenga-lenga sayang caping gunung Sik, Mbak, jajal. Sak larik ae, Mbak Liti. Sak larik cara Madura. Ayo, sak larik. Sak larik tok. Sithik tok mau lho. Sithik mawon. Iya, padha.
Beun engkok beun. Pelak kok coba dulu. Beun. Beun dukul. Pelak. Pelak. Iso basa Madura. Bisa. Lah kok beun? Engko beun. Iki beda. Lo gue. Aja. Kok malah bulet kaya kuwi Bas. nang. Lah kok nek kaya aku to, Bas. Mana tak foto awakmu kaya. Suwun, Bas. Maka binek kala benlake inu menason berse Ana apa neh? Apa? Telah ditemukan sebuah HP Awas lek anak ndruwo neh. Anak diruwo. kagem Pak Sarmuji Mak Cange Nggih. untuk naik ke atas panggung memberikan beasiswa ke sinden yang kecil. Oh, Mbak Safia. Walah, nggih. Pak Matur nuwun Pak Sarmuji. Sarmuji. Pak, jane yo boloku yo. Niku sing dawuh sinten? Anu sopir wingking niki apa? Ngawur setap. Saking stape Pak Sarmuji. Anu saking setap. Stafipun Pak Sarmuji. Bang aku sopir. Masa sopir-sopir. Rene tak bong dasmu. Aja Mas, aja. Aja aku ra ndek kanca aku. Tuban lele. Tuban lele. Monggo dibang ketak enak. Niki pripun dilajengake riyen? Lajengaken. Oke. Kalian Saking nyambut. gunungipun. Ayo. Mbak Proborini. Ayo. ki jaman Pak Sarmuji mriki monggo. Semoga. Oke, kalian mriki Mas Sange, Mas Sarmuji. Monggo Bapak. Oke, monggo Bapak. Monggo Pak Erik. Mohon maaf untuk Pak Erik. Bisa maju ke depan sama kita. Monggo. Oke. Pripun Mas Hengki? Bapak sampun katuran minggah Nggih. untuk memberikan beasiswa pada adik sinden Adik-adik kecil. bisa Nggih, jumeneng nggih, nggih. jeneng, Nduk. Nggih. Amit-amit. Santai, Oh, Bro. bisa. Asmane sinten? Sekolah Safia Bapak. Safia. Nggih. Sekolah Kelas 2 SMP. kelas 2 SMP. Nggih. Kelas 2 SMP, Bang. Nggih, luar biasa sudah bisa nembang. Masya Allah. SMP-nya di mana? Wonten Sekolah pundi? dan Sekolah Khusus Negeri 01 Tangerang Selatan. Oh, tepuk tangan untuk Mbak Safia. Nyenden pun dangu Baru 1 tahun ini Bapak. baru 1 tahun. Nggih. Saya ini mewakili ketua umum saja. Ketua umum itu setiap kali melihat ada anak yang J. butuh bantuan, Nggih, Bapak. biasanya selalu memberikan bantuan. Jadi Oh, nggih. saya cita-citanya apa, Nduk? Cita-citanya bisa jadi sinden profesional, bisa
keluar negeri membawa misi budaya. Pengennya sekolah apa pengennya? Sekolah apa pengennya? Sekolah pengennya sekolah sampai sekolah jurusan apa? Kok pengennya seni, sekolah seni. Pengennya di umum saja. Umum. Oh, sekolah umum. Oh, sekolah umum. Mangke senine les ngoten. Les mawon. Saged Pak. Nggih. Mengke ngeten. Pak Cange, nggih, siap Bu. Mengke kula mewakili ketua umum memberikan beasiswa buat Dek Safia sampai kuliah. Alhamdulillah. Matur nuwun Bapak. Coba nuwun Pak, sampun paring manfaat nggih. Nggih. Niku kados anak kula Pak. Mila kula mewakili bapakipun ngaturaken panuwun jenengan paring beasiswa dhumateng Safia lan sampun ngantos Gusupan ugi paring bea cukai dhumateng nyilipi. Ampun, Safia mawon. Nggih. Ngoten nggih, Pak Cange. Nuwun sanget. Matur nuwun Bapak. Nggih. Mohon izin kula nggih binaan dari Bapak Bondan Bomo DPRD Jawa Tengah. Oh, ngaten. Nggih. Nggih, mugi-mugi sekolahe nutuk. Amin. Cita-citanipun tercapai. Amin. Kula ugi binaan, Pak. Binaane sapa? LP. Mas Ping LPD ya. Mas Eri karep nembang, mboten. Oh, nembang, betul lho, Pak. Pak Sarmuji nembang. Monggo Bapak Bapak. nembang. War nyawer. Oh. Siap. Pesen lagu napa? Lagu napa? Lagunya apa? Lagu Madura. Oh, niku cocok Pak Prabowo. Nggih, sampai gunung niku Pak Madura. Piantun Madura Niku niku sampun Madura. Mas Erik. Tadi oleh-ulang Bapak, oleh-oleh sama oleh-ulang Bapak tadi ya. Tanduk majeng tadi. Aduk majeng. Ule-ule iki bal-balan. Ulang. Tanduk majeng. Mana Bang? Pasar Muji mawon. Pak Sarmuji lho nembang lho, Pak. Kali kula. Monggo. Kula mboten saged nembang kados Mbak Prabowo wau, tapi kula maca patan mawon sekedhik mawon. Oke, betul Pak. siap, monggo, Betul Pak. Bapak. Cepat Pak. Oke. Niki pesen damel rencang-rencang kula ingkang gadah kekuasaan gitu. Pak Kubur Nuskawan rumiyin nate nggubah gambuh niku. Nggih. Ana pacanipun niku lho. Gitu. Kula niku sekedhik nggih. Nggih, monggo Bapak. Ana pacapanipun Adi Guna Adi Kang Adigung Pan Adigang Idang Adigung Panesti Adi Guna ula iku telu pisan mati sampya. Niki kagem rencang-rencang kula ingkang gadah kekuasaan. Nggih. Mboten angsal adigang, adigung lan adiguna. Leres. Adigang niku kados diistilahaken kados kidang, mengandalkan kecepatan, mengandalkan kehebatan dalam hal yang serba cepat. Adigung niku kados gajah, mengandalkan kebesaran. Lan adiguna niku seperti ular, mengandalkan bisa atau kemasyhuran. Jadi kita ini yang sedang memegang kekuasaan tidak boleh adigang, adigung lan adiguna, karena pesan terakhirnya telu pisan mati sampyo. Ketiga-tiganya tidak ada gunanya, bahkan bisa membahayakan diri kita sendiri. Gandenge kalih Suradira Jayaningrat lebur dining Pangastuti. Nggih, matur suwun Mbak Canggih. Sembah nuwun Pak Sarmuji. Matur Pak Sarmuji. Nggih, sembah nuwun sanget. Nggih. Nggih pun. Perkenalan niki damel sangune Oh, Nduk Safia. Sangoni sing luar Sun, biasa. sun. Kula nembe lebet rumah sakit sedasa dinten Pak Sarmuji. Ya wis ben mong BPJS tek. Iya BPJS. Untung ada BPJS. Pimpus Aminah. Ben kumpulan badalan. Demam berdarah, trombosit mudun.
Nyapa lho kok awakmu mang-mang. Matur suwun. Sehat-sehat. Sampai ya. Matur sembah nuwun. Matur nuwun sedaya nggih, sedaya nggih. Nggih, selalu Pak Sarwo. Nggih. Pak Ji. Nggih. Suwun. Matur nuwun, Pak. Sehat-sehat nggih sedaya. Suwun. Aku masalah loro seminggu Pak Samuji. Kajenge Pak mon niku wong sugih karis omahe gedho magrong-magrong ora. Nggih. Nyapa awakmu iso mang-mang kaya tawon. Sik, iki maksudmu apa? Nyapa kok iso langsung mbok ngati. Aku mau sing ngumumne lho. Tak sombong. Lah terus piye karepmu lho? Yo mau omongi. Hati-hati. Wis pokoke sing pinter muga-muga dadi sinden sing sukses, saya Bu Kesi. Amin. Ayo Pak Samuji acara koncoku masalah. Niki mboke niki nembe umroh. Oh, Tanah suci niki alhamdulillah. Koncoku masalah. Nggih ngormati Mbak Niken nggih. Nggih. Langsung mawon Mas. Ayang-ayang Mbak Niken Salindri supaya naik ke bersama pertandingan Niken Salindri. Ayang-ayang. Madang. Huba. Asik. Huba. Yo wenari. Ngomongi. Monggo Bu Eka SLI Mas Maulana saksi lover dimanapun Anda berada. Umpak neh yo nenanen. Ompak neh le. Terus le. Asik. Sekali lagi Ja. Oslo. Wih, nari. Langsung nyanyi dok, nyayu. ayang-ayang partai Golkar anggap saya. Datang rasane hati kangen sengiting lian hanya wang aku kowe laku katresna kang masuk bagus asalo ojo sepe katresnan pancene rasa kuwi akeh pacoban arepku meko kanthi katresnan iki yen to aku sliramu rahasia koni senadyan donya rapi sorompo bakal tak jogo yen durung kapisah mrengkang kuwasa kamas kowe sing sayang rali
Niken Salindri Madangkara NKRI tetap jaya. Iya iya. Iya ya Pak. Hei. Niken Salindri Madangkara NKRI tetap berjaya. Oh. Sama gawe parian ngono. Aku enggak parian, Pak. Biyen maton apa ngono? Enggak, Pak, enggak, sumpah. Lah nyapa? Aku dikasih kon ngedum iki, Pak. Surprise, Pak, mari ngene. Piye, Nduk Niken? Mareng sowan ibu kota ya, Nduk. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah lah sampean saya cantik, cantik. Luar biasa Nduk Niken wis. Niken Salindri asli Kediri. Terus Pak Sarmuji kula dereng diparingi. Masa pagar. Ya ampun. Kok mesti sing kok iki apa ning kene iki apa? Iya maksud iki anu Koordinator. donga. Koordinator. Aku masalah malah diinfus seminggu lho, Pak. Iki lho, awakmu iku lek ngomongne apa jenenge Mbak sinden-sinden iku pelatihmu. Lek sing sapa? Iki malah sing suwe merguru ning aku. Jaman cilikane tak gladi sampai tak cemplungne ning kawah Candra di muka. wis sinden apa Gatot Kaca nek. Bentar, kamu itu harus menempatkan kamu itu sekarang lagi di mana. Lah posisimu. Jadi kamu itu sekarang seharusnya pakai bahasa Indonesia, bukan pakai bahasa Jawa. Kita benar melestarikan budaya Jawa, tapi kan enggak semua orang Jakarta itu tahu bahasa Jawa. Jadi kamu tuh harus ngomongnya pakai bahasa Indonesia. Memang. Boleh kalau pakai bahasa Jawa tapi harus dicampur dengan bahasa Indonesia. Memang tidak semua laki-laki. Bersalah Malah nyanyi ya. Laki-laki iki lho. Ini Indonesia iki lho. Aja cerewet ya. Apa? Ono sik, kowe ono sik. Kowe ono sik. Kocok lesak. Awas lo, berkenek DP lo wonge. Kamu manut dulu. Enggak rumah saku. Adek, Iya sayang. kasih kendang dong yang enak dong. Adek, di sini nyampe jam berapa, Dek? Di sini nyampe dari kemarin, Mas. Adek, tadi makan apa, Dek? Tadi aku makan soto, Mas. Asek. Adek Probo sini nyampe jam berapa, Dek Probo? Tadi sampai sini jam 8. Adek nyampe sini jam berapa, Dek? Aku juga nyampe jam 8. Adek, Dek. Apa? Budek wis dur prasa. Awakmu Ngomongane ora jelas iki lho. Awakmu ki anggota apa ora ditakoni kok Yo anggota ning mau kabeh jelas kok aku. Telinganya itu. Lah sing ngakon iki mbok menawa ora jelas. Iya, telinganya rusak. Rusak ya? Iya, telinganya rusak, dia nggak denger itu. Telinganya bejat Adik itu, Niken bejat. kesukaan makan apa, Adik Niken? Aku sukanya makan seafood. Adik Probo kesukaan makan apa, Adik Probo? Aku sukanya rujak cingur.
Adik Selendem sukanya makan apa Adik Selendem? Kalau saya sukanya yang seger-seger. Adik Liti suka melejit Adik Liti. Ayo, opo? Kok goblok dhewe tos aku. Alah mbok kowe yo ora iso, Mas. Oh, males. Omongan ra jelas-jelas kok, so. Adik. Dari mana? Sik. Adik sapa dijelaske kok ndak nyauri kabeh. Adik sapa? Pemenggalane iki niken ora yo. Adik Niken dari mana, Dek? Aku dari tadi. Adik Probo. Adik dari mana, Dek? Yang jelas aku dari Surabaya. Adik Selendem. Iya. Kamu dari mana, Dek? Saya dari Jawa Timur. Awas iki. Adik. Pala adik. Tadi aku di rumah Pak Sanusi. Nggak jelas. Adik. Ini ulang tahun Partai Golkar kakak. Sisi gila aku. Malah ngedeni kancane ini lho. Gila. Wah, gak. Gila aku. Gila rendasmu lho, gila kaya kelut. Lah wong aku ora jelas kok ngomong dua wong lho. Niki doorpress. Bagi-bagi doorpress. Doorpress ya. Ayo Baik. Niken Doorpress. Dok Niken. Tolong Kenapa? tunjuk Dok Niken 10 Dok Niken. Ini nggak ada nomornya. Enggak ada. Kita Oh. tunjuk aja. Langsung ditunjuk ditunjuk aja. aja. Enak kok di Niken. Karena dari panitia sudah menyediakan redor yang akan dibagikan untuk para Apa? Doorpress. Doorpress. Red Door iki hotel loh. aku Lino Rono loh. Ayo. Didingin Dok. Ayo sana berapa? Tengah berapa? Sini berapa? Nanti mengambilnya setelah wayangan. Oh ngoten. Nggih. Oh gitu. Nggih, dawuh saking Oh, panitia ngoten. berapa? Nggih. 10 pokoknya 10 dulu. 10. Kita harus cepat aja ya, Ya, karena cepat aja jamnya Niken. jamnya sudah Karena itu. jamnya sudah Mepet. Maaf ya Ibu, Bapak, ini kan nggak pilih-pilih ya, nggak Ya, tahu soalnya. Random aja ya. Random. Bapak yang pakai kopiah putih Pak, ini Pak. Oke. Bapak yang pakai topi, apa? Ya, oke. Kopiah hitam, iya. Kopiah hitam. Bapak, Ya, Bapak. topi Sini, hitam. Pak. Iya, Iya, Bapak, sini. Ya, Iya. sini. Kasih jalan. Angel loh, dipilih nikah nih angel. Bentar, bagian bentar. depan. Sebentar. Random tertib, kan, Ren, tertib, sing ngarep Ren. kan. Bagian depan. Apa bener? 61. Ya. Wes, bener. Oke, Mas. Bentar. Masa ngono kuwi tok kan? Wes ngene iki tok cepet-cepetan iki. Masalah. Sat. Untuk yang kedua, Yang kedua, Mas. Bapak, nama siapa Bapak? Mijan Bapak Mijan dari mana? dari Kebumen. Kebumen? Iya. Betul! Hei! Takone lho apa nyok? Pertanyaane kuwi lho. Jenengnya Ya kan asale kok Kebumen. Asale tekan dijawab betul kok Kebumen. Masalah kleru iki ngekeki iki jangkrik tenan. Takok iso sing angel lho. Oh, sing angel. Sing angel. Sing berbobot. Ya, Sing rada ene hubungane apa? Sing abot tak. Bapak nama siapa? Warto, Pak Warto. Iya. Dari mana? Wonogiri, Berapa berat badan Bapak? Loh, 65. Iya, toh. Betul! Wong iki. Jare sing Bener lho, berbobot. berbobot lho kuwi. takon Iya. kan. Takon kan. Wih, berat badan goblok. Lho tapi bener Apa sih, kan? berbobot. Sudah dapat ini apa? Tutup ya. Selani Pak Yo. Api tapi enek merconi. Sambune. Wedan. Niken. Ya. Itu bukan mercon. Apa? Itu pentol korek. Niken. Ayo yang selanjutnya. Bapak namanya siapa, Pak? Nama cewek apa nama cowok? Aduh, lagi. Aku kalau Nama ada curiga. cowok. Nama ceweknya Sari, Kalau nama cowok, Ikun. Sarik. Oh, Sarikun. Oh, Sarikun. oh, Walah, jenenge wong Pak. loro, ayo. Bapak Sarikun dari mana? Solo, Karanganyar. Dari Solo. Siapa, Bu? Siapa? Sopo? Kan. Ken. DPR Siapa RI. nama dalang ini, Pak? Kuntadi, Nama lengkap. Cahyo Kuntadi, Kurang lengkap lagi, Kurang Pak. lengkap. Ki Dalang Cahyo Kuntadi, Kurang lengkap. Gimana? Kurang lengkap.
Haji. Kan. Wis sepuh lho, Wis bener kan wis. Wis kan. Ki Ustad Iya. kan Cahyo Kuntadi channel. Yang komplit ya Pak ya. Masa nganggo channel barang. Iya wonge saiki ndek channel. Dalang Ki Sarmadi. Bapak mendapatkan hadiah. Terima kasih, Pak. Terima kasih Pak Sarikun. Oke, Pak. Selanjutnya Lanjut, Niken. Bapak. Bapak Narto. Betul. BMC, urung. Dari mana? Blora. Dari Blora. Aduh. Siapa nama istri dari Pak Cahyo Kuntadi? Ibu Sukesi Rahayu. Betul. Oh, kuline bengi iki kok ya sregep era. Namanya siapa, Mbak? Aku Sri. Sri. Dari Nggih. Aku sing nakoni genti iki. Iya, Pak. Mbak Sri, dari mana, Mbak? Kediri. Dari Kediri. Dina mirsani wayang toh? Iya. Ya, apa lakon pada malam hari ini? Semar bangun kayangan. Hah? Semar bangun kayangan. Oh, betul. Kok iso Semar bangun tidur mboten niku. Semar. Bener, Pak. Leres. Nah. Ya, makasih. Untuk yang sudah mendapatkan hadiah bisa dikembalikan ke Mas Persi. Kembalikan. Ya wis digawa dipek. Iki kok kembali ke Yo, tempat. nah. Selanjutnya nama siapa? Ibu, manis berarti. Pertanyaan dari saya. Oke. Yang ngasih beasiswa tadi Pak siapa namanya? Pak Sarpi. Sarmaji. Sing banter. Pak Sarmaji. Hei, Sarmuji. Hei, Pak Sarmadi iki dalang Solo, hei. Pak Sarmuji. Pak ngawur. Nun, mbuh. Oke. Namanya siapa Pak Yono? Pak Yono dari mana? Ngawi. Oke, Ngawi. Pertanyaannya. Nggih. Siapa? Warna? Ya, oke. Warna yang identik dengan Golkar. Kuning. Oh ya, oke. Pokoknya penak-penake ngono lho, Mas. Genti aku sing nakoni. Takonan langsung penak-penak. Sing angel kok. Mbak, jenengan, Mbak Gojek. Mbak, jenengan, Mbak. Pertanyaannya, tadi sudah dibahas. Kalau jenengan menyimak pasti ngerti. Hari wayang itu tanggal berapa? Sing ditekoni sapa? Sing jawab sapa? 7 November. Hah? 7 November, betul. Benar. Oke, terima kasih. Matur nuwun. Nggih. Masnya sebelahnya. Mas Mas Grab namanya? Pak Grab namanya Namanya? dari Pak Trisno. Cilacap. Pertanyaannya ini berbeda dari mbaknya Gojek. Hari wayang diperingati tanggal Loh, Piye to wong iki? Nul. Kuwi mbok wolak-walik tok. ingat Pak? Berapa Pak? Betul Pak. Lah kan wis dijawab mbak Mbak emang. Kuwi mbake wis. Antara Gojek karo Grab itu tuh meh Oh, padha. oke. tambah maksin. Oke, terima kasih bisa duduk kembali. Terima Terima kasih untuk Partai Golkar. Golkar. Partai Golkar terima kasih. Nggih, matur banuwun. Wah, wis delok Matur nuwun, wayang, wis Bapak. seneng mulai nggawa hadiah. Lagi ngoten to Mak Cange. Nggih, leres. Ning mangke tesih wonten tab. Masih ada TV, masih ada HP dan lain sebagainya. Ngoten Mak Cange. Nggih. Ya, leres. Saat ini kolaborasi, Cak. Nggih, pripun? Untuk niken tak kolaborasi karo Mbak Winong, Mbak Siap. Gita, Monggo. terus Mbak Wanda dan Wanda. juga Mbak Mira. Mira ketinggalan. Pak, kula jen sekedap Pak. Arep ndi? Arep nanti. Ngeterkin iki Pak tengah jam. Wah, kuruwe pake. Kamu kaya manol. Monggo. Mbak Wino. Ya. Ayo, nduk niken yuk. Nggih. Apa lagunya, Pak? Emang kencan mriku kali kanca-kancane niku. Ayo, nggih. Saya buku tok nggih. Oke. Hah? Nggih. Nggih. Tadi Anu, ada Bapak. request itu. Kamu ndute Pak Ketua Umum, Pak. Pak Ketum, Bapak Bahlil wau nyuwun sewu kutha. Ya, berdiri. Nggih. Nah, coba kayak apa? Golkar di mana-mana yang artinya 1000 kota dikunjungi untuk bersilaturahim Nggih. dan juga memakmurkan warga masyarakat seluruh NKRI. KRI. Amin. Sewu kutha, yuk dados. Mbok dandani opo to?
Pas kalian jadwalipun saking panitia 12:30 wayangan ngen limbukan selesai. Step niki. Menika ugi ngaturaken panuwun dumateng Yayasan Putra Dahana utawi Putra Pandhawa. Leres Kagunganipun Suwargi Ki Kondang Sutresna lan Mas Irawan. Salam hormat dumateng Ibu Hajah Istiqomah Kondang Sutresna lan sedayanipun Pepadi Pusat. Kula tak mbakne gelas ya ndak, pengasih saka Hyang Agung, muga-muga lakon sing kababar bisa dadi kaca Brenggala ingkang prayoga.